Bar. si Amama ah, mangan aja digupui gua kesel lo lele gak kepingin digupui lek tangi yo awan awan ale lah awak mau jauh tulang tapi modelnya gak niat mangan jajal HP ku di tele DC ayo nang dikecapi dan budal sekolah selat telat kok ah Ini seru mama kira tuh gak enak awak kok ayo pindangi ki si tak lama kesel iki lo tambah tiga orang pindangi Wis cilik pindange, gak kira keselok, gak ono riye iki ayo. Mangkane lek gak kepengin digupui tangi ora do isuk ya. Mangano dhewe. Iki jamu mepet. Wis gerang budal sekolah yo didulangi mesti. Ma pun gak doe 20 mah, gak itu hasduk mah. Lah hasdukmu nang disebar. ilang mah hasdoku. Genah hasduke kok hasduk ilang opo kok pangan? kok usah sate benulan lian ini nih kayak bariki wes gak usah hasdu karuan kan karwan aku tuh mbak seno timang dihukum aku terakhir lo iki yo terakhir nu kok nih terakhir iki lah sampe tak tekok lo no hasdu mana ilang wes gak usah bar gak tampar ayo kan bar astagfirullahaladzim ayo ak sama ini lapo emang kutung kamu mangi lo rendeng kutungi mama iki lo lorong kok yo sik ditakoni ae wong suwengi mama gak iso turu matok tok wetenge ayo ak sama nojok kakek pikiran ama cek kak loro ma makanya lek like, mama gak gelap pikiran awak mau cok ulah, wong kon tambeng ae heran aku loro wetenge mama iki nak munjuk rasane bek ngono lho wong digawe gerak sing sengkring kring kok ayo ak Weh, nakrek didulang. Mau dong didulang juga. Didulang sandal gelem ah? iku kubisan, wis tuwek rambut kakan pola. Rambutmu lo model opo, he? Model satelit apa model travel liku? Kok bisa berpisah ngono? Mau rambut tuwek kuseng genang lo biaran pinggir, kak. Jawa krik kok sinyal. Ayo, dan Mario, jok Kiki Anai jamu mepet. Padahal rambut ini model Los Angeles, lo. Kok bisa diaran satelit? Lagi dapet lah, kok maya-maya. Pak, aku njauh tolong pak, sampean ngali ya pak, temenan pak. Timbang tak sawat pindang ini lo merkio, wateng kuloro, cok digaraya, eh. Ayo, cok dikikian, upo ini lo, nang marin, nang wes. Wes kanan lo, lekatnya budal, nang budal. Ayo, ngudoya, kutok, eh. Wah, mbut modelnya kok selebore revu. Ayo. sama nih loro ngombe obat mah ya jelas loro ngombe obat ojo oh, kesel-kesel ya mesti istirahat papa lagi gak balik, gak popo apa mah rabi mana, los kamu ngomong kayak ngomong sih, baru lah papa gak balik, ngomong rabi mana diurusnya apa? tante susi ku lho mah ngomong papa kamu gak balik, paling ya ke channel lu liyo oh tante celuk pon ane diurusnya kamu gak kena awas kan dia sama kamar yo. lah itu wongi lu opo guys? kok mworo tante susi? kok niku lo kok gak waras? akbar bo omongnya opo? wong mas Fikral nang Kalimantan iku marani wong kuone loro kok modele gak balik jarmu mo kecantol wadoan lio? anjane lambe iku njok dikai pelajaran kok sue-sue kan be menowo mas Fikral gak balik samen seiso si rabi mane mbakku? samen seenom si, seiso si golek wong lanang liya ngomong opo lai kok niku gak tantes omonganmu ngono iku susi kasadi nak, gak ngombe dambudel nak Mau semat tak langsung budal lain, lu gak mau bedisi, enggak wis? Assalamualaikum, waalaikumsalam Mati hati lo lewat lewat ngebut-ngebut ya lewat yang mule lewat mule. Ko iku tekan biaya, kok ini tekan lewat lewat kok lewat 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 Mari lewat fresh market aku lewat lel. lewat daging sapi lewat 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 aku lewat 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 ya gusti sus lewat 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 itu lewat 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 Hei, tolong jangan samakan Anda dengan saya ya. Ya kalau Anda manusia kebacut, ngenteni makan daging setahun pisan. Beda dong dengan saya. Saya pengen makan daging, ya tinggal beli. Wis karepmu. Mbak Lela gak duwe tenaga kate tukaran. Wetengku kumat sus mulai bengi loro. Kon kate gak setik, kon kate gak setok, kon gak setruk karep-karepmu. Sing penting nek pawon ojo rusuh-rusuh rek mari tandang gawe riji kono. Ya Gusti. Akbar kewala gak dhuwit sejatiku astuk. Kok ya lali ora pakei moro-moro bodal. Ya opo are iku rek? Lak di kampus apa be guru de? Ini namanya daging. Daging mahal itu tidak perlu dicuci. Cukup ditep-tep sama tisu. Aku mau masak dua stick, satu buat aku dan satunya lagi buat suamiku tercinta. Ya Allah, paringi sehat ya Allah. Aduh, rasanya betengku ya, kaku rek, tak kuat. Dipangani kudu muntah, di banyu kudu balik. Aduh, kok moro-moro kumat si lambungku. Mbak Lel, sampe niku priksa sampe duduk dokter gak iso menerka-menerka penyakitnya sampeyan Dewi, lambungnya sampeyan kumat sampean kepikiran mas Fikral sih ayo jujur gak usah katik goro ora lalapoi, ora kepikiran paling telat ya aku moro-moro kumat halah munafik Jujur Mbak Lel, samen ku pasti kepikiran ambek Mas Fikral. Soal penyakit lambung iku ono hubungane pikiran Mbak Lel. Ojo nemen-nemen nek mikir lanangan. Lanangan hilang, jarno golek mana? Gak iso golek, tak ewangi. Meneng opo asus? diluk ae sus. Wis masak kok ngono lho. Tambah nemen rasane lambungku iki ngrungokno suaramu sing cempreng iku. Wis ngurusi aku sik ngono lho. Masak ostikmu iku lho. Kok Oalah, oh di Eman kok ya gak keneh. Ya wis karo karepe. Wis ngombe obat ta durung iku. Peksoen mangan dititi-titi cejelono. Tapi wong loro lambung iku gak oleh mangan daging lho ya. Kudu mangan sing alus-alus. Gak patek en aku mangan dagingmu ya. Gak puateen beras untal-untalan dewe daging-dagingmu iku khusus. Kok modele aku kate yo daginge ae. Ora, ora. Ora. Aku wis mangan. Ngubi obat, makanya aku tak ngasuh. Kono jo keheboh. Ma, ma, ma. Ndi duwe lo ngulau kaitu kuasduk. Lo wali aku sampean. He, he, he. Ojo oh, nambai beban pikiran mamamu. Saken mamamu iku islompok gara-gara mikir no papamu. Nyewa iki lo duwe kaitu kuasduk. Suwon, Tante Susi. Susu e. PPN Pe, Tante Susi mek pesen sijina awak mulek. Aja nambahi bebane pikiran mamamu. Saken mamamu iku wis tuwek sik siyo-siyo lanangan ae. budal bar sekolah bar nang ditukokno astuk iku duweke. Wis gak usah ngrungokno omongane tante Susile. Susire lek ngomong jan modele genek batese. Lek krungu wong liya Sus. Dikira lak temenan ta. Aja iki temenan. Sampeyo no aja KATIK goro Mbak Aku loro, sampe nelfoni Mas Fikral tengah wongi tapi gak direspon. Uwes ojo bingung. Sing penting sampe wis ditinggali motor, ambek duit. Urusan nih keluarga Mas Fikral di kate lapo. Yo Jarno, kesehatan nih sampein ku nomor si Jimbak Lel. Emanen, yo po gak re. Kon kesusua gak ikan KTP? Yo ya, kesusute. Masak jadi warga negara Indonesia gak punya identitas? Kon kan selundupan? Kau pikir aku barang gelap, Yun? kon keringet pun tetap kok keringet tenai rumahmu ini loh nggak ada AC nya aku di Batam di rumahku itu full AC di kamar mandi ada AC nya berarti lah ngeseng isis yo iya suara nih sopo sih di ome, pak RT ku Masya Allah tabarakallah ganteng gagah siapa kamu nak eh, aku gilang anaknya maktun Samen siapa? Ceweknya Pak RT ta? Naudzubillah min Kok bisanya aku dibilang pacarnya si Channel? Aku masih jomblo, Nak, enggak punya cowok. Oh, kamu anaknya Mak Tun. Ganteng ya. <tuh> Makasih. Oh, kamu kerja ngojek. Iku Gilang, anak Mak Tun si jijine kerjane ngojek. Boleh nggak kamu tak booking satu bulan buat ngejekin aku? Apa ya, konyun Apa sih, Teh? Cemburu kamu? Gak Kapan-kapan aja mbak, kalau saya main butuh antar jemput, insya Allah aku siap. Aau, oh, boleh tuh, bagi dong nomornya. Opa, oh, aku Saya main catat nomornya, 0881. 1 He, cari anu urusan ambil lela bayar utang, lah tak dikini aja Si Ayun, urusan. Huh, pahit dunre, mau dapat nomornya, gagal. Kau seneng ayu dan Gilang. Kalau iya kenapa? Bukan urusanmu. Itu loh kata urusan. Yuhu, hari gini sarapan nasi. Sudu enlur, makan stik dong. <tik> Chef Susi akan memberikan stick dengan rasa terbaik. Yummy!

guri masa opo kon aku masak stik daging hanya lidah-lidah orang kaya yang bisa makan daging ini oh alah. goreng daging ah gak empal mau ah. empal badukmu sempal iku ah stik stik ngerti stik tak gak sih daging daging ini di grill terus dikei aneka sayur-sayuran dan saus-sausan western you know duh wis percuma ngomong ambil ilat-ilat jawa gak kira paham katil apa, see, Rene Wong takok tok lho iso dadi dawa. Lela turu ta Aku ana perlu ambil Lela. Sampean mlebu kene lho Mak Tun. Dak apa Aku gak enak weteng Mak sing kating ngadeg. Apa o weteng Dilepen ta? Ora dilepen Mak. Mah kuku mat lambung kurasane munjuk iku lho. Lho, aja mangan kecut-kecut, aja mangan pedes-pedes. ga mangan kecut-kecut, gak mangan kecut -kecut. pedes-pedes kok. Embo ket mambengi moro-moro kumat Ono opo mak tun Aku kati bayar utang lel, Utangnya gilang lah rong juta Iki lah lima ngatus Tak cicil disik yo Timbang di aku kok selak entek lel Oh iya gak popo berarti kurang sak juta lima ngatus yo Iya lel Waduh yo enak rek leh yang ngono ngutangi jangkep Bayarnya ngangsur Salah kanok bungai Waduh berat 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 Masak sesus nang tonggok dewe bungai Gak esek koniku lo Aku di motomu salah Wis tala Gak popo mba Yari samen cicil Samen angsur Limangatus limangatus ping papat Pokok lunas mak Gak popo Lel ngombe banyu anget yo Wis Mari tak ini banyu anget mang Tak gosoknya kayu putih yo Wis mak wis tak gosok kok iki maung Yowis le ngono kon istirahat Atau aku tak muli yo Iya maktun Sowan yo lek yo tak cicil yo. Iya Mak gak apa-apa, gak apa-apa temenku. Tadodo, tail yo. Kok get-getian. Eh, mek ngungak tok sus penasaran jenemu kudu empal. Wis ora usah ngungak-ngungak, percuma sampe gak kira kuat tuku daging koyo ngene iki. Wong bayar utang iku lho nyecil. Lah aku pengin tuku stik, stiknya drum band iku lho ora apa-apa Mulih, mulih, mulih. Mulih kok. Iya, ya boleh yo. Ya apa, Mak? Oleh tadi cicil karo Mbak Lela. Gak apa-apa, Lela -apa. Lela dicicil, pokok dilunasi. Mak, ini aku keting ngomong. Ngomong apa lah? Aku oleh tawaran kerja tekan koncoku, Mak. Ma. Ya gak apa-apa po, ta, Lang. Pokok bayarane gede. Kerja apa emang iki? pelayaran mak, melok kapal tapi mulih ni saulan bindu kon yoko tekolan emak iki wis tuwek urip dewi terus kon tekon tinggal mbok yo gole sing cede-cede kene loleh emak kon tinggal kate uripambe sapa tapi bayarane lumayan lho mak saulan sengang juta masih bayaran akeh le emak wis tuwek lha nopo-nopo nim mak Kati sambat na sopo, wong ratna ya muli kampung Lali awakmu kerja pelayaran, jarang muli Mak ya opo nasi leh Wala iowis mak, tak tola e tawaran kerja tekan koncoku leh ngono sepurane ya leh, mak bukani ngelarang Awak mu mak siji-sijini, leh kati kata gandoli ya ya opo Kerja itu gak pokoro bayarani leh Masih kerja bayaran tidik, poko cedil ambil keluarga, uripe tenang rusuh kak eh kelambi ini mari diumbah apa gorong sih kok sih rusuh terlalu entar lah kelambi potio nak bercak-bercak eh kak diumbah iki paling leh kak ngono ngumbah ini syukur-syukuran hmm ampuhnya kak pati wangi kak diumbah iki me dibebek terus disetri yakin aku eh hey, isamu kau jangan main dotok Aku ini dikini duduk babumu Syukur-syukuran kambimu is tak umbah no Gak usah nyentak, aku iki me bengong Masuk ke lambi lemari rusuh kabe genai mari maring diumbah apa gak? Yang Mari tak umbah? Masuk ke tak lepok lemari gulung tak umbah Lekon curiga, yang umban dewe Lan dikini sing tadi ibu yo sopo Aku kok ngomong umba dewe, terus opo gunane dua ibu Masalah e, eh. koniku is gerak Sampai kambing kata terus diopeni Se duwi sin. Lah po se ndatuk wawan. Aku di pai do, Mas. Jarene ngombak lambene aku gak resik. Oh, Aja ngono, Ale. Wong wis di no, kok sing ngono ae tutur katae. Yo gak ngerti ta, wong iku bojone sampean. Aku dek kene sebagai anak wong menangi kudu diopeni. Ancen se si rusuh tanda? nda. tak umbah. Tapi aku ngirit sabun, mergo opo? Mergo gak mbok melanjani. Astagfirullahalazim. Kandoh dhewean ya opo le? Lega ndelok bapak tukaran ambek bundamu, lega awakmu. Walah, mbok Pak, pendhina kok tukaran ae. Aku iki ya bingung kudu ya opo. Aku ya wis golek kerjoan, meskipun gak kandoh samean, tapi golek kerjoan iki angel, Pak. Opamane ijasahku SMP, jujur Pak ya. Aku lek ngono kerjo koyo gilang gak kuat. Sampeyan yo ngerti dewe aku duwe riwayat tipes, kesel titik yo kumat. Iya, apot. Paling ono kulo ya atra Coba ane wong ora iku mek sijiwan. Dhuwit. Lek de dhuwit, masalah mari. Lek duwe dhuwit yo koyo Keluarga berantakan. Kadar, kadal kadal. Sampeyan ngira aku kadal, Mas? Tahu aku repot disampean. Tahu gak? Loh. Aku gak ngilok-ilok sampean kadal nda. Wawan kadal keset nda. Umbe tuturi ku ta banyar ta nyantak. Ngerteni no bundamu wan. Bapak ora tau melajeni bundamu, tapi majikom deloken. Gak tahu kosong, wetengmu gak tahu keluen. Majikom gak tahu kosong ana segoe. Tapi lawoi gak ono Tapi kan iso mangan ape gedang lho iki lho nyepak. Kon mbok belajar nerimanwan, sing nek golek wong iku apa? sego, belajar bersyukur. Koyok bapak ngene iki lho, mangan sak anane, sing penting wareg. Lah ngono nda? Wis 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 gak rame. Metuwo kono lho golek kerjo. Bondino metu golek gole kerjo tapi gak ono asile. Lah nda, iki aku kate budha golek kerjo. Golek kerjae budret malah mayu rezekine. Wis wae yo, bapak katene nggolek kerja, aja tarung ayame bundamu. Assalamualaikum. Wis tak turu ae ka. Ngelundasku bendino ngrungokno gak bapakku, gak rosa, gak mari-mari. Yu sayangku, stik spesial dari istrimu sudah mateng. sepurane ya Mbak Lel sampean gak oleh mangan sing berserat gak oleh mangan sing kasar sementara iki sampean mangan lontong sego tim timan lek like gak bubur singkatin jaluk setik mulu ya sapa pangan panganan pokok engko lek like mari teflon kabeh piring-piringe kok ora yo ojo sampe mbok takno temenan Mbak Lela singkati tandang gawe gak kuat sus sing rasakno weteng iki rasane kuaku kram ini daging sapi kan, Yang? Ya iya, Yang. Masa dagingnya boyo? Tapi sih panas lo, Yang. Ya ambek disebul, Yang. Hmm. hmm. Kenapa, Yang? Kok koyok sandal, Yang? Kok walot yo, ya, Rek? Lah, kamu masaknya gimana, Yang? Ya wis bener, Yang. Wong aku nyonton di YouTube. Sumpah iki dagingnya modelnya diiris bales, Rek. Loh. Jangan gak mempan coba langsung digigit yang karet yang watos coba punya aku tak gigit yang keras yang ini gak kurang lama tak kan, masaknya apa masih mentah waduh ya opo oh, sih rek padahal cara-caranya bener loh yang tenono yang Mbak Lel, Mbak Lel Aku masak steak kok atas yuk Mbak Lel yuk Gak aru aku gak tahu masak steak Agih Mbak Lel cek no Samen biasanya leh masak daging lampu ah Dewes ngono sus kak kok benak no iki? Bu, opo iki Duh opo ni sih singkatin di benak no Wah, lo kaya sendal Mbak Lel Aku lo gak tahu masak steak niki, kuloro, no, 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 Go, jalan, no. uh, Gak kon iki wotong kuloron ono ae Gocor ono Wah Enggak iso kok diiris tambah peyok lah dingin gak iso mbak lel lah kok liat apa orang ya Allah tambah pe Astagfirullah. wooo cokot di cokot di cokot saya si susi kau itu masak kesuwen susi sampai kial susi Kan jane ta lakone kakan pola, wis daging paling banter iku di rawon, direndang, disemur, lo ngono lho, dikrengsengan. Kontah, kok oh, gak entos Mas Asti sampe stik-stikan barang gondal-gondal dadi rusak. Lah yo opo wong aku kepengin kok, makane lang gak entos. Wis tak buake ka Mbak Lel, lho ojo dibuak lawu tae. Jarno delen mengko tak krengseng, gak popo bekasku lo. Kapo po tak krengseng wong Bekasi dulur dhewe ae talking koyo ngene kok kate dibuake mani. Jarno kok ae tak godhog diluk ngkas iku diketok-ketok cilik-cilik dibumboni iso iku enak. Mangane kono cokakan polo cokakan kakan korek wis ngale aku tenes-tenes. Oalah rek rek, stik enak ambek bojo. Lah kok daginge alot koyo karet. Duh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. makan apa ume enaknya ume? dilihan sing genai ku tasik ya opo mah kak dani mah enakan na wisan? enakan ya opo pancet kok wotongnya selenep selenep yo nang dokter ah mah? nang dokter tak periksa lo prakteki lo jam pitu mar isa wis kono lo nak ndang mak mo? iyo mah, mah ume baroki ku mak ma. kok kaya uwe enak ngono? ena apa ne? Kau itu mangan daging, daging setik kok sadal kok karet, kau agak-agak dicakot Kau tante susimu kok yoyo masak, ujung-ujungnya apa gagal Kau itu dibuat kau gak tahu lagi Kau tak tahu lamanya, tak ada yang no kok sing enak, emang Assalamualaikum Waalaikumsalam Biuh, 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 biuh awan-awan belum kerai rek Ikin lo tak teri puding Kau gak enak awak adi jeng Awaku semelengat, watang kuku mat, Ma Lah opo? Oh lali gak sarapan sampean. Ora kok, ya ora telat mangan aku. Lah kok dungan sih? Kepikiran paling. Ora, ora kepikiran. Lek saat kemamae jogon lo ya. papai gak ono soale Mah, aku tak nang biliatan yo. Durung mingkem kan lu. Tantar lulu lu durung mingkem, jogon mamae papai kena. Wes pamet lu nang piliyatan yo iki lho lu anake takim barbar. Diluke loma, wis bar budal loper. Cak muleh bar kelambi musungan kabeh bar kon kok yo gak akan belas nang mamae. Iku mbok kandhani ora iso jeng, -jeng. Tas muleh sekolah itu, tas deletas wis ucul durung mangan. Ya Gusti biar pian mamangita mau payona nak. Ojo dipikir nemen-nemen. Ora mikir jeng. Haduh. Mikir mas pikal sih. Ora lelapus sih. Anceni wayai loro lambung kok. Iki lo tak gawak no puding sama maem Kok ya dungareng. Gawak puding. Iya. Kemang poraanku dodol. Tak tuku. Tak kayak nonang samenya. Kemang aku tuku akeh. Suun lo yowis repot-repot. Tairat digawak no puding barang. Rasa apa ikijeng pudinge vanila hmm, Enak. Enggak iki. Kok seenggak, enggak iki? Lah kok kepengin aku mlebu UGD ya? Kok pancing-pancing kondisiku lara koyo ngene, arek kok titik ae lho. Ora wis ora. Ono sing viral saiki. Apa? Sekop-sekop-sekop iku. Wis lu Ustaz lalu penyakit ku di disekop lu Jangan waras lu ustaz lalu ojo sekap sekop ae lu lu sumpah gak kuat aku lu gawe ngomong ae lara lu sumpah iki kaya ngomong lorong Daniel kaya joget temenan sikak kuat aku luk jok mancing luk temenan kaya lunggu luk ike makso <tuh> <solo>. luk <tuh> ko ni ku yo metu mesti gak tau ngga HP karoana weh HP mu dolen wong kate tak jak metu kok ngolek jaket marani mbak lela iki lho ngeterno puding lakok lorong lambungi mikir apa kon lel kok lambungu sampe kumat o jok nemen-nemen mikiri weh jarno sak karep Aku roh awakmu iku wong kaya apa? Nanti akbari, wis mulai apa gorong sekolah? Eh? Tas mulai iku mau akbar, tapi langsung ucul. Padahal tak kok njogo Mamai. Mencelat langsung dilihat. Oh, anjen akbar iku yo. Mari ki pegel-pegel tak pentung sik iki. Jajal lare iku kereng ono sekali-kali, Ojek dimanja tok. Oh, repot. Engko arek tak amuk tak semeni jeng. Jare lek ngamuk jare ngarepku. Lek ngamuk iku ndek buriku. Saiki arek ucul aku dikokok nyeneni, oh, mus mus. Te golek jaket nang ndi? Kating golek jaket nang pelabuhan. Ayo, pelabuhan di Pakahu ni apa Tanjung Perak? Mari iki lek tak balem magicom cok nyelokno aku lo yo Pelabuhan tripting tripting. Ayo. Ngono ngomong sing jelas nang dalpoan. Babe bo lek jare wong jaman biyen. Tok klambi second. lo ayu lo ajong goyo eh lo mas yoseken si lo ake seng ngabi pokok wongi pinter nele jeng tak budal seh si, yo iya wis budal lo kancah no, iku eku ceh gang roweng hati, -hati suwon buding e cinta siapa cinta pojoku dewe he he ha ha, ha rindu siapa rindu pojoku dewe <laughs> he he ha, ha. <laughs> ayu, tos, taw, <laughs> ya apa terusan eku

tapi kok gak ono di oma hei anak lela kon menungso kan guduk kewan ngerti kan bahasa yang menungso aku es ngomong wala gak ono kok saya tetep dikono lah aku lo ngenteni kok kasar temen ngomongi apa obar iku lo boleh rosa ngamuk ngamuk ai oh hati hati yo dilabrak mama lela aku gak wedi le perlu ngomong onang mamamu si lela tak duel di atas ring kapanpun aku wani Ayo, uang luruh, rasa-rasa mali Uh, tak tutup raket kon yo pegel-pegel. Metu wae ulan. Iya jeneng bar. Lan, oleh nyemes gak popo, tapi gak oleh ngawur. <laughs> sabar. bar. Ayo kon. Ah! Ayo kon. Ah! Ayo kon. Ah! Ah! <brahim> oh, bar. Cari goleng nyemes bantur-bantur, tapi ngerai sepurane ran refleks ayo mana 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 ayo ha ini enak ini raketan aku melo pore gak nah, samen wes mak kok ada melo raketan lek samen tuh ya opo asam murad ya opo justru wes tuwe ikulan gak gerak cek sehat gak olahraga inilah pemain kita sakti ali akbar melawan Maktun. prit akbar akbar Wes, aku lambe susi, aku mau. konelan leren aku. Wah, yuk baleng ngono, Mak. Ku dunes ngtuwek, mau susi ngtuwek, Mak. Sing nop, mau susi ngnop. Ayo, Tante Susi. Sak permainan, Tante Susi. Kinebar, oh, nangkitebar. Awadiri, wasit, yo. Alright. <laughs> aku leren porek. Masuk kau lerek, senep lo aku. Any aku. aku. Ayo, ojo, anyi-anyi. Sak pertandingan, ampe aku. Persaratannya, opo aing ibar. Gak oleh nyemes rai. Gak oleh nyemes rai lo yo. Ayo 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 tante Susi. Ayo ayo. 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 Eh, hey, hey. gak oleh ping telu, ping pisan tante Susi. Ayo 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 ayo. ayo, Ya opo sih kena Kene motoku iki lu panas. Aduh, cari persyaratannya gak oleh kena rai. Iki tambah kene motong, oleh aku picak ya opo?

nde as ditodok raket sampe potol lek gagarotas sopo sing tak jawab le Allah oh, oh. lek lambungku pecah sopo sing tak jawab roh wis karo ni raket krisuta banggenen bikin ae eh, ya Allah kisu bangerak akbar ya kok kon pan bulan yo ngono iki acarae sopo sih tanduran-tanduran ditaleni astagfirullah Lel, ngelu lel Ya opo igile tengkorakku remoh ya opo lel Lang makmu tidodok raketan besusi lang Aduh Wes kare mak Aku dek kamar katmeng ngerasa Ngo tengku lorot arung-arung Ngo kok tambah terus, tambah terus Tambah rame tukaran penggerengan raketan Ngele-kelele sopo terus Ngo kan yo Ngo kak sakenan mamamu, mamamu ini lorot bang Kok tambah raketan Berok-berok susi yang mau nukeran daprok samen yang mau nukeran raketan barang mamalela, betul, dadi loro siapa si nemponi gak ngerti lan, dasi mamalela lagi ngelulan mbok raketan iku di lapangan bulan, kan gelam ha yo, tak temponi raket mam, di serok, e gorengan gelem kan wes kata lo makan samen itu melebu Sampai ini yang ngono jangan gak kena disahkan nih, wis tuwek pola Wis jarno buahan kata bapak apa no iku Kata tak taleni, insya Allah iso iki Padahal sih ngeja akbar lo, iso kena seneni aku i. Tante Susi ma, be mak kudu aku Bukaan kalau bimu tiba tak cemes rain Bukaan! Ayo, adus, buka Buka apa? Iya ma Aduh, rakyatnya bulan masa akan cukup. Iya, iya, ma. Rames, ber. Iya, ma. Aku, Iki Loro. Gak iso, yo. Sedih noleren, gaono kejadian, re, re. Sumpah, aku, Iki Loro. Temenan, aku, Iki Loro. Orang gue, Kok, yo, gak tante, ne, gak pona, gak tangga, ne, sopo, wae. Ayo iki mariki rakyat ambik kok didaleng gani sing gena. Sampai kok dalengnya murtak obong tenan ambik aku.